Wong jaman saiki pancen pinter-pinter nganti keblinger. Pinter mbiji eleke wong liya. Tapi lali nyawang gitoke dhewe, ngalah dikira kalah, ngajeni dikira wedi, ngapik-apiki dikira ngemis. Lah kok lucu le, mripatmu landhep kanggo wong liya, ning peteng kanggo awakmu dhewe. Wong liya salah setitik kok digedhekke, giliran kowe salah malah golek alesan sak karung. Kowe seneng nyuruk wong sadar diri, ning awakmu dhewe kapan tau lungguh karo kaca. Ngomongmu kaya wong paling resik, padahal atimu dhewe isih kebak rereget sing ora kok sapu. Ngalah kuwi dudu kalah le. Kadang ngalah kuwi tandha yen atimu isih waras. Sing terus ngeyel kuwi durung mesti bener. Bisa wae mung ora gelem ngakoni salah. Ngajeni kok dikira wedi. Padahal wong ngajeni kuwi mung ora kepengin ilang unggah-ungguh. Ngajeni kok dikira wedi. Padahal wong ngajeni kuwi mung ora kepengin ilang unggah-ungguh. Aja salah, wong sopan kuwi dudu ringkih, mung ora seneng ngladeni watak cilik. Ngapik-apiki kok dikira ngemis, lah sing reget kuwi pikiranmu, dudu niate wong. Meneng kok dikira ora duwe ati, padahal meneng kuwi mergo wis kesel nerangke. Wong meneng kuwi ora mesti kalah. Kadang mung ngempet ben ora metu tembung kasar. Aja rumangsa menang merga wong liya ora mbales, bisa wae dheweke wis muak karo sifatmu. Kadang wong ora njawab kuwi dudu bodho, mung wis males debat karo kuping sing ketutup. Uripmu wae durung rapi, kok wani-wanine nyapu halaman wong liya nganggo cangkemmu. Seneng banget nyacat wong, padahal yen aibmu dibuka, kowe dhewe durung tentu kuat. Drijimu siji nunjuk wong liya, ning driji liyane malah rame-rame nunjuk awakmu. Aja sok paling bener le, wong sing rumangsa paling bener biasane paling angel sinau. Ya, omongan banter kuwi ora mesti isi. Kadang mung tong kosong sing seneng muni nyaring. Wong sing seneng ngremehke liyan, biasane atine dhewe bolong lan butuh pengakuan. Lah ora kabeh wong sing katon penak kuwi uripe gampang. Bisa wae tangise mung ora diumbar. Ana perang batin sing ora kok ngerti. Mula aja gampang ngucak karepmu dhewe. Ana wong sing awan ketawa banter, ning bengi nangis dhewe nganti ora ana sing weruh. Sing katon kuat durung mesti ora tatu, kadang mung wis pinter ndelikake lara. Mula aja keminter mbiji uripe wong, yen awakmu dhewe wae isih kebak luput. Ngaco nganggo kaca tembok kuwi gampang, ning ngaco nganggo kejujuran akeh sing ora kuat.